Beh, ngene iki nyapo ngene iki. Rande penggawean. Ngarit nek wedhus ya wedhus nek wah mbak. Beh. Ngarit ae mbak nek suket lemu lemu ae. Gino guma ya dolan lho. Suket enak iki. Wedhus seneng iki. Wis ngarit ae. Balik ngarit. Ngorat ngarit ngene iki pokoke. Nek hari gak ngarit pokoke. Oke. Kok wetel kenes ngarit teh Ayo, belum Nas. oh iya bunda Pengen apa? gak bisa Yes, ayo. ayo opo ki so enek demit awan-awan wis aduh demit opo ki awan-awan Bro. oh lah kowe to le oh alah beh wele madhep kok wele oi madhep le oi oh lah rupamu lho oi madhep oi oh lah arek kok yo ngakal omane pakmu engko pakmu lho beh nadi arek kono mau renek iki beh dempet arek iku mau ilang kok beh apa nih kaya ciluk wis entuk akeh. Bejai. Lagu ngundul mengandung pasien emang turu. Beh kowe turu ya nek kene. Variasi yo. Variasi ndokmu iki. Aduh. Ya ampun. Beh kowe dodo. Berkondi we. Beh bar kok ngarit iku mau mbok jowekel turui. Beh. Ya Allah. Apa ini kene? Kita ngombe, nak pengen. Nah,
Matane kanca wae ngombeni ngene iki. Pak, wis kuat-kuat. Kuat tapi lek yo overdosis ngene iki. Ah, seram dino. Arep nandine iki? Aku tau. Bareng berdes iku mau to. Bedes to. Enek wong ngaret diuncali watu gawedhi. Ndas kemendol lho. Oh, asli. Asli real. Tak over gak enek kok. Mbok mlebu jagungan koyo. Kowe turu nek kene. Jare kon meraih Mimpi nek kene delokan sawae. Meraih mimpi. Nek lek kena setan iki lho. Koro iki lho. Awan nih. Iya awan, setane gak ketok ora disikil setane ngwedeni. Omoke akeh lho nek kene. Umumnya biasa setan metune bunyi awan iku. Lho. Setan apa siluman jan? Delokan biasane lek awan iki setane adus nek kene. Ngono lho. Bebek apa setan kuwi? Ya setan. Masa bebek ae. Ngono. Setan kan ngedeni. Kowe aja turu nek kene. Nyapa kowe saiki ngene iki nek omah ngene iki? Umume ya. Masa turu nek kene. Turu nek kene neh kowe. Umume Delok Nas, sawah iki lho. Rame jan. Rame. Sukete lan. Heeh. Sekete yo. Umume iki kok marep nandine. Aku tau, apa nek balik bar nguber bedes sudah mau enek wong arek dibawa wendoki yo. Tak uber mlayu nek jagungan lho areke mau. Mbok nanti tak goleki wis enek areke. Terus rencanane Apa nek balik? Ayo balik. Ayo. Rono lho. Mesti Rono. Balik nek to. Jo, tangkap Jo. Kilo Jo. Cek, tak colot aku. Yo. Woi. Aneh ya Allah. Terus ngomong itu kancane yo. Aduh, ya cemplung rene ya Allah. Rono lho. Yo ayo. Beh. Wedhusmu kok uru-uru lho no. Seksi ngene. Guru piye to? Wong mulemu kok ngene lho. Delok, dos. Woi, rene yo, tak timbang. Kowe iki delon timbanganku. Meteran iki. Lho, iki timbangan paling ampuh iki gen nimbang wedhus. Lek sakene bobote 30 ton. Lek sakene 20 ton, sakene 10 ton. Terus apa tira jane 30 ton, 20 ton, 10 ton iki jane. Yang ngene iki lek wedhus ayem iki. Panganane akeh. Gak kuru yoan. Terus gak kuru-kuru. Wedhus kok jalangkung balung tok. Jalangkung piye to? Iki dibelah nek 2 ton iki. Daginge iki sakkan kombonge tapi lek nganu belah. Lek nimbang barang sakkan kombonge nek 2 ton. Lho lek wis pakane porong wedhus iki. Wis tak ritne iki lho. Lemu iki lho Pak De. Kok ngono wedhus e? Wedhusmu iki nganu Pak De, cacingen Pak De. Masa cacing apa? Cacing Pitagoras Pak De iki sing nyerang wedhusmu iki saiki. Pak, cacing. Duduk Pak De. Risih aku ngono ya Pak De. Tenang Pak De lho. Rene dus. Yo wis tak aduse aku. Oke Pak De. Oke. Iki kok lak bener to lah. Iku di. Wah, lakuin napa tadi? Goblok. Lah iku lho. Lah iya. Jalane. Ayo. Sik to. Nan poduk ta. Tenan. Stop. Ayo buan kowe. Nan poduk to kuwi. Yo mana kok raupane yo mana. Yo iki. Oh iya, Salah iki. Betul kok ada di. Ngono ya? Nah. Oh iya. Oh iya to tenan. Ngono ra iki. Wis wembes. Ya opo cak? Ayo ta iki. Ayo bener tenan iki. Oh iya. Ayo jajal rono. Napa? Kondi we. Ngapa?
Iki kena makane wedhus ana. Oh, wis pakane ra lemu-lemu ya. Andan dibanteng andan Wes, wes. kok piye to bar tak timbang iki malah lha timbangane rong tak balekne. Waduh nek rembes kayak sing duwe. Weh, rembes piye to bar tak dusi mau. Jadi- Tak ngene salon lho mau. Alah, Boyong ngopo ngono piton ke. Oh. piton nih. Wes nyewap ndas iki malahan. Kepin gitu lah. Ekstrim. Dan didol kan lho. Wah, iki payu piro iki lek dicolone iki? Saya telung. Saya telu. Biji tapi. Wah, Rata ayu iso-iso. Itu dipakai. Latihan mangan kan. Alah, iki kena cacing iki. Heeh, cacingan nih. Ngomongnya Pak, kok mau kok ngelukokne sate wedhus. Gone kopro gara-gara paling. Oh, iya. Kurang estetik. Dapat bilang lagi. Gendeng aku. Kowe moro-moro ngelokne tok. Woi, sore bunga. Lha iku lho, Gus. Ya kuwi Gus. Yo iki malah mbok wae. Opo wedhus kok mani jane lopitan nih, Gus. Aja rupane delok. Bola rai.